Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepareng yak sering swasana wonten kawedangan dalu menika mradhapa dawuh Bundhet kula Bapak Mandi Purnomo sekalian Ibu Sudarni ingkang sampun kepareng nata bidarmaning kasepuh Boyong putra pinanganten sekalian Bagus Adang Adi Saputra ingkang sampun kelampahan dawuh kalian Roro Ayu Hindun Hanifah putra saking Bapak Darori sekalian Ibu Juminah saking tlatah Tegal Pucung ngesrep ngemplak Boyolali. Mugi antuk kanugrahan Gusti ingkang Maha Agung putra pinanganten tansah manggih keluarga sakinah mawaddah warahmah Allahumma. Sang jalan bertamu kawula sak kanca-kancane kawula jeneng Karaharjan kunjuk dumateng Bapak Ibu tamu sugeng pepanggihan lumantar berkadang campur sarinya Indonesia CMS campur sari margo seneng ingkang mijil saking tlatah Butuh Mojosongo Boyolali ingkang dipun pangarsani kadang kula anem Adimas Antok Pedal ugi kaasuh panjenenganipun Mas Wahyu Kobes SH susah hidup dalu menika campur sari CMS hanganti Triwiduwati derek tepung Gladiwanu kunjuk dumateng pur tamu sedanipun badhe kawula tepungan setunggal mboko setunggal saking sisih ler Wina Water Jakarta Malga Hilir Gumanti Suwarawati Mbak Ayu Sri Ningsi Wondene Suwarawati Bukasan Mbak Naning semoga Mbak Naning kemarin jengkar sang palenggan diagung mangsami kunjuk dumateng Bapak Ibu tamu sugeng legan kanthi mardu mardian pekali sinambi midhangan kerajaan berkadang campur sari CMS ing samangke kemarin gelar budaya mugi murakan kunjuk dumateng priagung Bapak Ibu tamu. Kanthi sekecane manah lelegan sinambi midhangan kerajaan berkadang campur sari CMS campur sarinya Indonesia semoga nuwun kawula nuwun.
aku mresli